Wong ajak rembugan wis ora kena. Maksudnya piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunak-unake men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi-wedi yo. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Lore. Kanggo Anggres nesu ngumpuli Baladewa andane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunake Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang keidit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang tuku rokok kok aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblitok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti ada cilik tenjange. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa. Wah, wis kuncara asmane. Ning mergo ana tepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban ngomong karo Pandhawa, ngomong karo Pandhawa, ngesui para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Petenge pener kok aku. Kok meneh padhang? Manuk isine. Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Mungsuh kok copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae jeneng. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Bocah ki nek bakoke pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kan perkara Dimas Werkudara. Trondol. Aku gagas Bagong. Malah lara. Bocah kok kandan-kandan. Ya.
Paman akhiripun gumujeng ngantos kados mekaten. Lah kula menika nyawang raine Bagong wis guyu napa meneh nek nganti weruh pate kok guyune kaya bakulake malah semakin sok rene kowe ha wis kaki metu njaba siap kula tandangane Ndara Werkudara sampean weruh kula nggih training ngenten iki mboten melas ora rasa kamanuksane nanti nganggo training mburi teles ngarep garing kok iso kae iki arep nglengsor ning suketan malah pas jeblok maknyes ngono terus teng clekite Bagong edan ndang metu nggih nyampe rasa gamelan metu dhewe